Ini
atur posisi mundur ya. Memang untuk Anda. Oh iya. Sono lan ledo karyo
saya ramboko wong ayu pepucun ning ati saka sorote sajroning batinku walupun panggraikanmu ono tresno sajroning batinku. Sono lat-lato intarayo sayang kita hati-hati wong ayu pepucun ning ati saka sorote nekromu rasana sajroning batinku
Yo. Ini masuk Pak untuk efek tambah sisi Mas. Yo. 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 Oh. Gedruk. Iya. Aku tahu. Antara gedruk sak jodoh. Iya. Gedruk yo gedruk toke. Iya. Banyak gedruk Indonesia. Wah, hahaha.